jagat Dewa Batara. Ya bandaku, ya dunyaku, ya bondo bandaku dhewe. Ya dunya dunyaku dhewe. Nang brul mbek miyong tergelung sengu. Wong wadon, wong ayu, wong manis. Wah ladal. Ora ana wong wadon iki keduka ngrubuhake bebeting jiwa kanalindranku kejaba mung sira. Yayi Asmarawati banget-banget nggonmu mbondo marang penggalihku wekasan nglumpruk tanpa daya kapanduk rasa tresna ingkang bobote tanpa beda kaya wong nyangga bumi nganti bingung nggonku napakake marang kahananku nggonku napakake kelawan jejerku minangka nalindra ing pulung gedah kencana. Prabu Gendro Swarapati ingkang bakal mengku garwa kelawan sira wong ayu sira denok doblong-doblong. Tampanana katresnanku tampanana rasa sih tresnaning pun Gagang Yayi. Lung. Heh. Ketoke iki kok sinuwun Prabu Gendro Swarapati iki kok miturut pengendikane kaya wong gandrung. Sajake iya. Kaya mau nyebut jeneng wong wadon. Heeh. Sapa? Asmarawati. Kowe ngerti kuwi sapa? Blas. Ora ngerti. Ra. Wong ngendi kaya ngapa wujude anake sapa? Mbok kowe munjuk atur ngelingke karo gustine. Nuwun sewu sinuwun. Sampun ngenten kula badhe wantun cumalena munggel pangandika wenjenengan nanging kula nuwun sewu. Ingkang wonten ing parepatan ageng menika mboten wonten wanita ingkang namipun Asmarawati namung menika ingkang abdi toga kali Bilung Mbah Rekyana Patih. Ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula sanata nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh mekaten. Wah. Ora nyono lah kok tembungmu manis manuhara. Jumbo karo wujutanmu, kowe wanita ingkang sristi ing warna. Mula barang kowe munjo atur kersaning pun Kakang biyo-biyo. Waduh, lega penggaling pun Kakang. Himbane kaya wong ketaman pepeteng kepapak obor sewu biar padhang trawangan atiku. Wah. Cahayu. Mumpung dina samengko ora ana nayaka punggawa pulo gedhak kancane padha suwanane ning negara. Ayo tak kanthi manjing pagulingan. Laden ana brantaning pun Kakang. Ora usah dadak duwe rasa tida-tida kang dadi atimu kowe njaluk apa watu ora nyuwun tumuruning rembulan mesti bakal tak pinangkani. Apa kowe njaluk nganggo nyamping Mas Ginepeng njaluk nganggo suweng ingkang gedhene sak kurungan jago. Matura marang Prabu Gendro Swarapati. Waton kowe gelem winengku garwa dening Prabu Gendro Swarapati panjalukmu mesti bakal tak pinangkani. Panjalukmu bakal tak pinangkani. Waduh. Piye, Lung? Ae sembuh nek kaya ngene iki sangel. Wong lanang ki anggris gandrung karo wong wedok nyawang kancane kaya dene wong wedok sing digandrungi. Ayo wis, kuwi gandrung yang stadium akut. Waduh. Stadium Mandala Kerida. Nendang gundulmu kuwi, Gok. Ora emosi to, Lung, kowe iki. Tegese kuwi wis gandrung sing kepolen ngono lho tegese. Ngono. Kimcil kepolen. Ah iya. Iya bener. Ngono. Gandrunge wis ora iso dielekke, gandrunge wis ora iso dindakke. Mbok kowe nyedak, Gok, nyedak. Nuwun sewu. Panjenengan nek kaya ngoten niku mengke mboten sae kedadosanipun. Sinuwun, menika kula ing abdi pun togok. Sinuwun Gendro Swarapati menika ingkang ngabdipun togok sinuwun sampun ngantos panjenengan gadahi sloga ingkang kados mekaten diwaji
Abdi Waji kula atur yemut menika ingkang abdi pun Togok, menika ingkang abdi pun Bilo. Mriki menika mboten wonten Dewi Asmarawati sajaipun Diwaji nandhang gandrung. Ingkang semunipun sampun nuwun sewu mboten saged dipun emutaken ning tetep kula atur yemut sinuwun. Dewa Batur ya jagat pangestu ngoro biyo tohok wonten dawu wis suwe ngonku lungguh ning dampar pun kawit wau jam 8 enjing ngantos sak menika jam sedoso apa aku wis paring dawu mboten paring dawu ning ngendika kathah-kathah aku ngendika apa panjenengan ketingalipun gandrung kalian setunggiling wanita naminipun Dewi Asmarawati malah ingkang abdi pun Togok sampun kinten kula menika wujudipun pawestri ingkang namipun Asmarawati. Kula dipun badhe dipun kanthi manjing pagulingan. Wah, bangsat. Kenapa ora ngelikke marang aku? Kenapa ora ngelikke karo aku? Sampun wungsal wangsul kula ngemutaken. Pun bola-bali ning panjenengan menika nuwun sewu, peningalipun kados dene kosong ngoten lho. Ngalamun ning kok ngendika lho lah menika ingkang bebayani wonten mriki menika ngalamun kok omong ya Togok heeh mongko sing diomongke bab wong wedok tegesipun nuwun sampunten menawi panjenengan menika nedeng nandhang gandrung Togok wonten dawuh mati aku kok lha pripun aku ngimpi ketemu wong wadon jenenge Asmarawati ndak wengku garwa dheweke ora suwala ora selak manut dadi garwaku nggih durung nganti lakon aku dhawuh karo Asmarawati gregah aku tunggu tutangi saka nendra nggih salajengipun wiwit dina aku ngimpi tekan saiki wis ana sapta ari kelungguhan niki nggonku ngimpi wancine anggoro kasih. Lah kok tadi aku ora iso ngalekke marang Asmarawati suwening suwe gumana musik ana ing paningalku. Ngledo bebeda marang pikiranku. Bebeda karo paningalku ngosak asik karo batinku kok. Terus mulo niatku ora bakal kendu. Kok wonten dawuh kowe batur ingkang wis wareg mangan gempalaning jagat legi asin ing kahanan kowe kebak pengalaman nggih. Kowe ngerti negara sila bentar. Nadyan dereng mangertos watun wonten namine mesti wonten wujude kok wonten dawuh. Aku derekno, aja ana prajurit ing melu. Mengko mundhak ngabar-abari apa sing tak gayuh. Nggih. Manjing kampungku tuduna papan dening ing sira bentar. Parengipun Asmarawati arep tak jaluk. Menawi mboten dipun parengaken, arep tak colong. Nuwun sewu menika pakarti nesta. Nesta manggih utama. Liripun panjenengan paring dawuh nesta manggih utama. Nestaku aku nyalang wong wedok nanging nyala wong wedok ora tak sengsarake. Tak tibake ning kasur babut ing kebak kamurten derajat lan pangkat. Oh nggih. Nek kersa panjenengan kados mekaten kula kantun nderek, mirung aja kare mampan nang kampungku. Ngambah ndir kantor gok suwawi sinuwun kula dherekaken yo. Prabu sasampunipun kula utusan kelawan Petruk dinten sak mangke Petruk sampun ketingal sowan menapa mboten langkung prayogi menawi tumuli Petruk katimbalan kados pundi manggih kabul kawusananipun anggenipun kula utus wonten negaring sila bentar kok Prabu Yayi menika langkung prayogi tumuntun sak mangke Petruk katimbalana kados pundi kabul kausananipun anggenipun diutus wonten garing sila bentar kono kawan Petruk wonten dawuh sinuwun moro gage matur ingkang prasaja kepiye mungguh
kahananira nggonira prapta ning negara Sila bentar sowan sinuwun Prabu Asmara Dewa. Nadyan kanthi tambu-tambu kula sampun pikantuk kabar lan sampun pikantuk papan denengipun lenggahipun sinuwun Prabu Asmara Dewa panci kepala saestu mapan wonten negaring Sila bentar sinuwun. Iya, sak banjure kepiye? Para madya sana sampun laturaken tinampi dening sinuwun Prabu Asmara Dewa. Nalika semanten sareng kalian swanipun Begawan Durna ingkang nglamar Dewi Asmarawati badhe kadhaupaken kalian Ndara Lesmana Mandrakumara ngantos dados geger. Ewadene nalika semanten dipun sampe dening sinuwun Prabu Asmara Dewa kacariyos temanten kakung badhe saged mengku garwa Dewi Asmarawati waton saged ambatang cangkrimanipun Dewi Asmarawati. Mila atur kula nersanipun sinuwun Prabu Darmakusuma mugi dados penggalian sinten ingkang badhe kadhapuk minangka dados pinanganten kakung tumunten kadhawuhan sowan wonten negari ing Sila bentar sinuwun. Koko Prabu menggah saking pemanggih paduka sinten ingkang pantes sak mangke kedah daup kalian pun Dewi Asmarawati saking negaring Sila bentar. Yayi menawi Werkudara kula kinten mboten badhe kelampahan menapa malih Arjuna. Namung peranganipun para Pandhawa menika nuwun sewu ing tasih legan menika namung pun Sedewa. Mila dinten sak mangke kula kandhangu dhateng rayipun Sedewa. Sedewa, wonten mangke dawuh Prabu. Majuwa Yayi, ana dawuh saka panjenengan ulun Dimas kadhangipun Kakang Sedewa. Miatlangeneng kalangguan aglar pandan moncar. Oh, gumolongi ngerembuk kabeh kadang-kadangmu wong atuamu kadangmu werdo panjenengan ingsun Werkudara padene Arjuna nemtokake lamun sira yayi ingkang kudu mengku garwa kelawan Dewi Asmarawati putri saka negara ing Sila bentar yayi Sedewa ora mung para Pandhawa nanging tumrapun kakang kaya Syadi ingkang pantes mengku garwa Dewi Asmarawati lan sumurupa iki ora mung mligi nempokake rasamu kan rasane Asmarawati sarta njodho daupake kowe karo Asmarawati nanging ingkang luwih wigati yayi satemene ana wahyu ingkang cumondhok ana ing angganing Dewi Asmarawati mula Pandhawa adreng ngene kepengin isa mboyong marang Dewi Asmarawati. Wah Sedewa ojo selak ojo kumbi lakonono dawing kadang-kadangmu ternyata niki ganti ning wong tuamu yen to nganti kowe nyelak ya apa sing dadi dawing kadang-kadangmu ora ana gunane nggonmu ngabekti marang para Pandhawa ora ana gunane nggonmu tansah dikula wentah dening kadang-kadangmu tuwa yen kowe duwe karepe Werkudara Janaka apa dene mbarep kakangku. Wah kowe ngerti Werkudara yen nesu kudu kepiye Sedewa aja nganti dadi perkara mara gagi lakonana yayi kadangipun kakang yayi Sedewa. Nyuwun mapunten sawu-sawu karapatanipun ingkang rayi tadah wadana Prabu. Menawi paduka dangu tuwin dawuh babakan perkawis menika kula nyuwun mangapunten. Sepisan malih kula nyuwun mangapunten kula dereng saged nglampahi. Jernyatanipun kula dereng sambung kanipun Asmarawati menapa inggih wonten jamak limrepe ngatasipun tresna kok pineksa menika mboten badhe kelampah. Mila sampun ngantos kula dinukanan saha sampun ngantos kula pinatrapan pidendan ingkang awrat krana kula mboten saged ngestu padha dhateng dhawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu. Sedewa iki wis gumolong ngrembug aja nganti gawe sengkel atining kadang-kadangmu tuwa. Sedewa lakonana lakonana iki dadi srana para Pandhawa entuk kanugrahan. Wah ngandel ora pancen bocah wangkal. Wah ora nyono babar pisan lha kok dadi wegah
nglakoni sing didhawuhi kadang-kadang mutuwo Setiwo. Ora ana gunane kowe ndedeple nang negara Ngamarta. Yen kowe ora sago kena-kena wae ning kowe kudu minggat saka negara Ngamarta. Werkudara? Iya. Nek ndukani adimu kok mesti nganggo ngono iki apa to? Nek ora kon minggat ngopo? Wong nyatane ya isih iso dirembug. Ning si adimu mesti kaprawasa marang mubal babaling kanepson wekasan tanpa petung adimu tok tundung dhewe. Wah, mangkel. Bocah kandhani ngeyel. Urung ora urung rak goleke gawean pun kakang to yayi kowe iki. Koco wonten timbaran. Kaget kowe tak awe. Nggih, nedhengipun mapan wonten ing ngawang-awang. Sumerep dhateng pengawinipun Kanjeng Wuing Ndorowati. Nggir. Iki mau panjanjuring negara Ngamarta ngrembug. Nggone bakal mboyong marang Dewi Asmarawati. Mongko pamanmu Bumira tawu. Ya kuwi Sedewati nuding kudu garwa kalawan Asmarawati sebab Asmarawati kuwi dudu wong wadon sembarangan nanging gembol kanugrahan. Lho iki. Nanging pamanmu ora gelem. Tak jaluk gawemu ya karo kaca barengipun. Pamanmu yaen cegaten dalan. Yen wis ketemu, kowe matura yen to ingkang batang cangkrimane Asmarawati kuwi Sedewa ning sing daup kowe. Estu napa? Kose. Aja kesusu kok njur estu. Kuwi meng samudana. Mengko yen cangkrimane Asmarawati wis kebatang dening Sedewa. Ora-orane Asmarawati gelem ngladeni wong liya, mesti ngoyak pamanmu. Lho iki ngestake dawuh. Wis ngerti to, Ki? Sawun. Bumikun sing langit kelap-lap katon lirgin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur. Paman kula nyuwun pamapunten, kula ingkang nyandhet tindhaipun paman Gatotkaca. Nggih. Kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Apa kowe diutus dening pundhenmu Pandhawa supaya nyegat lakuning Sedewa? Tumuli kowe ngrudha peksa karo aku. Aku mbok boyong marang bali marang negara Ngamarta. Aku ora sudi. Aku mah. Aku ora gelem daup. Yen aku tekan negara Ngamarta mesti bakal dipeksa dening para pundhen Pandhawa. Kudu daup karo Asmarawati kentepung wae ora kok nglakoni bebrayan iki terus dasare apa? Kowe kudune iso mikir karo kaca. Nyuwun pamapunten. Sampun ngantos duka rupiyen kaliyan kula. Menika wau Kanjeng Prabu Ndorowati manggih ingkang putra pun Gatotkaca. Lho. Kok Prabu nemoni anak lanang kasinggihan dawe ora Kanjeng Prabu paring dawuh Gatotkaca gandeng pamanmu Sedewa ora gelem rabi mula kowe sing kudu daup. Kowe ora guyon lho. Kowe ora guyon, kowe aja ngapusi wong tuwa. Mboten saestu. Tenan? Iya, saestu. Lah wis yen pancen kowe sing kudu rabi kono mangkat ning
negara sira bentar. Nyuwun pamunten, namung kula mboten saged batang cangkringanipun Asmarawati. Menapa Kanjeng Paman kersa bantu kalian kula? Aku kudu bantu apa? Panjenengan ingkang batang kula ingkang rabi. Lho. Ngono to? Iya. Ning iki ora dolanan to, Nggih? Mboten. Petruk saksinipun. Bener apa ora, Petruk? Ora. Anu bener. Nyuwun ngapunten. Makler. Kok ngerti-ngerti terus didangu ora? Nek pancen tenan tak batange cangkrimane. Nanging sing rabi kowe lho, Nggih. Iya. Tenan lho. Iya, saestu. Ayo tutup pun paman. Monggo kula dereken paman. Nang nang brul mbek meyong tergelung senguk. Wong ayu ayune dipek dhewe biyo. Wong wadon kok kaya ngono wujudane iso gawe rongeh penggaling Raden Lesmana Mandra Kawara. Minujeng rawuhipun Raden. Slamet niring sambi kala. Unten menapa dene paduka Raden rawuh wonten ing Taman Negari ing Sela Bentar Asmarawati wonten dawuh. Jarene kowe duwe cangkriman. Apa mbok anggap Lesmana ki wong bodho, apa mbok anggap aku ki wong bentuk? Aku anak ratu, ngelmu kawruhku wis kebak, kowe arep gawe cangkriman apa? Pak boleh tos, tapak kebo sikile 100. Lenggok sunder. Malinge menggok asune nyander. Lek lu telek nang alu. Lek lit. Telek didulit. Ayo kowe arep gawe cangkriman apa? Sanes menika Raden, kula namung betah. Mangertosi ingkang winastan sandanganing raga miwah sandanganing jiwa menika menapa. Wo. Dos pundi? Sandanganing raga iki ya batik karo kathok sing larang. Nganggo gelang, nganggo kalung, sarwa mas inten mutiara kuwi sandangane raga. Wong sing sandangane apik, penganggone sarwa becik, kuwi mesti kajen keringan kuwi sandangane raga. Yen sandangane jiwa kuwi ya kuwi apa ya? Ah, wis ngono ngawur wae Lesmana, ngawur wae engko ra mbok menawa bener. Aku mbiyen tak awur ya bijine 6 ya nyatane ya munggah. Wis diawur wae diawur. Sandanganing jiwa kuwi wujud kapinteran lan katekunan gone madeg minangka titahing Gusti. Ngono. Ya meng kaya ngono. Wis meng kuwi bener apa salah Asmarawati? Mboten wonten ingkang cocok kaliyan menapa ingkang kula kajengaken Raden Edan. Lah terus inggih kados menapa ing sampun dados sayembara sinten ingkang mboten saged mbatang cangkriman kula? Tetep mboten badhe saged mboyong dhateng jasad kula. Edan yang pripun? Niki Asmarawati mboten purun dipun boyong tegese kula kalih sampeyan mundur teratur. Wangsul teng negara Ngastina gagal meneh pencangkanipun Lesmana yang mati kula. Oh, sing sabar ya putu.
apa iki ngaran Asmarawati? Kasinggihan mekaten Raden, panjenengan sinten? Aku Raden Sedewa. Ingkang wingking aku Gatutkaca. Wonten menapa dene rawuh wonten ing Taman Negari ing Sila Bentar? Ujaring utusanku, jare putri saka negara ing Sila Bentar majaning Prabu Asmaradewa. Nganakake sayembara cangkriman. Sapa ingkang iso mbatang cangkriman bakal mengku garwa kelawan sliramu. Ngono to? Kasinggihan mekaten. Lah iki ngene. Aku ku duwe anak lanang jenenge Gatutkaca ya sing nang mburi ku iki. Mongko iki durung lakoni daup tegese kepengin daup silane ngakrama. Mula dina samengko aku njaluk karo Dewi Asmarawati keparenga paring cangkriman karo aku, mengko aku ingkang batang. Ning nuwun sewu nek iso kebatang sing rabi dudu aku. Lajeng sinten Gatutkaca? Piye? Sarujuk apa ora? Nggih namung kula kantun derek. Waton panjenengan saged batang cangkriman kula. Mara cangkrimanmu apa? Sandangan raga lan sandangan jiwa menika werdinipun menapa? Yan pener aja mingger yang kepengkok aja minggo. Inggih ngestaken dawuh. Siji, sandangan raga kuwi dudu Brana Picis, dudu busana wastra Bludru Sinesotya babar pisan dudu. Sandanganing raga iku solah bawa, tingkah laku, tindak tanduk, munamuni saben dina iku sandanganing raga. Kabeh mau kena kinarya gesang ana ing alam donya, kuwi sandanganing raga. Bener apa ora? Aduh Raden, cumeplong raos ing manah kula. Dene menapa ing kula kajengaken jumbo kalian pangandika waduka jagat dewa Bathara Gatutkaca? Wonten dawuh. Wis ana trontong-trontong padhang kowe mengku Asmarawati. Matur sebaru. Selak mboten kiat kula. Ora kuat ngopo? Nyawang biayi putri kok ayune kaya ngono. Sing sabar, ming kurang siji tak batange cangkrimane. Nggih, dipun Raditipun sesekakan mawan. Iya kusike to. Ingkang angka loro sandanganing jiwa. Sandanganing jiwa menika menapa? Sandangan jiwa iku cipta, rasa, budi, lan karsa. Cipta iku kang nenimbang samubarang, rasa iku kang nenimbang samubarang, budi kang ngremake samubarang, karsa kang nindakake samubarang ya iku kang nindakake sandanganing jiwa. Bener apa salah? Coba. Ingkang salajengipun katresnan menika wonten pinten? Ana loro. Menapa kemawon? Katresnan mirunggan lan katresnan sejati. Katresnan mirunggan menika menapa? Wong sing duweni rasa tresna nanging tresnane ora sejati, tegese ora lahir batin, mung milik karo sing diduweni. Upama sing lanang kuwi tresna karo sing wedok, milik karo bandaning sing wedok, semono uga kosok baline sing wedok tresna karo sing lanang mergo milik marang bandaning sing lanang kuwi katresnan mirunggan, ora lahir batin. Lajeng katresnan sejati menika ora ana ing ngungkuli katresnan ing ibu kelawan anak, kuwi katresnan sejati. Dituku nganggo apa wae ora bakal iso, dijoli nganggo apa wae ora bakal iso. Asmarawati. Raden, Raden matur sembah nuwun Raden. Bareng wis tak batang kok kowe nyedak karo aku. Wangune kowe arep ngerangkul lungayaku. Ngarep awakku ora iskondo karo kowe to. Sing batang aku ning sing rabi Gatutkaca. Mboten. Kula mboten saged badhe nglampahi menawi kedah rabi kalian Raden Gatutkaca. Tuwin nglanggati Raden Gatutkaca jringking saged batang panjenengan rabine ya karo sing batang cangkriman. Kosek. Ning mau aku ra wis kandha karo kowe. Sumangga anggenipun badhe paring dawuh ning kula tetep kedah kalian panjenengan. Kosek. Kulup. Gatutkaca. Ger, wis tak batangke kowe ra olah edan malah lunga bocah iki. Wah, mati aku. Raden panjenengan. Thank you.
edan we. Mundur menopo. Jarene kowe sing arep rabi kok kowe lunga iki apa? Kula menika ngawasaken dateng pun Asmarawati menika mboten kiyat. Piayo ayune kaya ngono trimah medal Jawi. Kowe tak kandhani to, wis iso tak batang cangkrimane. Mrene iki saestu. Wis. Ning Asmarawati oyak-oyak karo aku. Lho, sing rabi kedahipun kula. Lah iya aku tak ndelik iki Asmarawati tandang ana kono aku ora iso karo kota. Raden, ono wo. Panjenengan Raden Gatotkaca. Iya. Kula kedah madosi Raden Sedewa. Kanjeng Paman ora bakal kersa dhaup karo kowe. Sing rabi aku dudu Kanjeng Paman. Kula mboten saged nglampahi. Ora iso nglakoni sebab e apa? Krama kula mboten tresna kaliyan panjenengan nanging kula tresna kaliyan Raden Sedewa. Kowe tresna tenan. Saestu. Lahir batin. Lahir batos. Yen Kanjeng Paman sedo. Kula nderek peja. Yen Kanjeng Paman nandang rugo tekesi loro. Kula badhe nderek sakit. Tresna kula lahir batin wonten pundi Raden Sedewa? Neng kono, oyaan kono. Petro aku tulungono. Sabar. Enten apa? Aku doyak-oyak Asmarawati, Petro. Lah mergane napa? Mosen niku penak lho mengkari geleme kok. Emoh, aku ora iso nglakoni. Ayah. Ora ya suwe-suwe iso. Petro aja tak bub. Ya aduh, ora sak gegem nek jabut iki kok. Njur sak gegem ora. Panjenengan gila kali Dewi Asmarawati. Aku gila, Petro. Lenggah mriki. Ndelik teng mriki kula. Iya. Ngoyak tenan Petro. Ah umpama ido niku nek pun seneng nonton niku. Ngoyak terus pokoke ora pati batelana rungkut cekel. Iya aku tutup ana Petro. Nggih nggih. Pun mboten sak kuwatir. Ora aku ora kuwatir ning aku tulung ana lho Petro. Omong ana Sedewa ora ana. Nggih pun siap siap. Menika sinten? Aku Raden Gatotkaca. Mbah Raja Turan. Kula Petro. Petro nate sowan Kang Rama. Raden Sedewa wonten pundi Kira Petro? Lah kula mboten ngertos. Panjenengan kok ngoyak Raden Sedewa kaya babon kok ngoyak jago ra wangun. Ya ben wong tresna kok ora peduli wangun apa ora sing mikuwi gati aku ngoyak pokoke. Walah. Tresna tenan, tresna tenan. Tro. Hmm. Kula ibu bojomu. Apa? Kana-kana. Yo. Ana apa yo? Kuwi lah wedan Petro ki malah lunga iki lho. Tulungono pamanmu nggih. Aku tulungono Gatotkaca kowe aja gawe wirang. Kowe aja gawe wirang. Aku wis wegah dhaup karo Asmarawati aku ditunda lunga saka negara Ngamarta nek aku bali. Aku gandeng renteng-renteng karo Asmarawati apa ora wirang bebarang. Aku delikno Gatotkaca, aku golekno papan sing primpen. Paman kula simpen wonten Kancing Gelung kula. Kancing gelungmu? Iya, kula atur lenggah wonten ing Kancing Gelung kula, Paman. Asmarawati. Kula wonten dawuh Raden. Ora sang ngoyak-oyak. Aku ngelingke karo kowe. Kula mboten peduli.
mboten badhe leren menawi tresna kula dereng tinampi dening Raden Sedewa. Tetep kula badhe madosi Raden Sedewa. Kowe iki wong wadon apa ora isin? Kula sampun mboten gadhahi raos isin. Menawi nuruti dhateng katresnan kula nyatanipun ingkang saged batang cangkrimanipun Raden Sedewa. Kula badhe tetep nderek Raden Sedewa. Ora manut karo aku mentolo karo kowe. Menawi badhe mejahi dhateng kula kula semanggaaken. Iki marganing patimu. Sinandhak dening Sang Gathotkaca. Nalika semanten sigra den lebetaken wonten ing Kancing Gelung. Raden Sedewa ingkang wis rumiyin kalebetaken wonten ing Kancing Gelung krana mlajar-mlajar tebih karaos sayah. Mila katingal sare kepati madaning Kancing Gelung. Dewi Asmarawati mulat Raden Sedewa sare madaning Kancing Gelungipun Raden Gathotkaca sigra nututi sare. Kepareng ing jawata kekalih nglilir saking anggenipun sare. Wis kepareng dadi jodho dhawuh perenteng-renteng karo runtungan mandhap saking Kancing Gelung ing Sang Tetuka. Mandhap saking Kancing Gelung sampun kekanten anasta kaliyan Dewi Asmarawati. Lah ya wis piye meneh mung jeneng wong doyak-oyak kene ora pasrah. Ya ora ngono kok, ya wong nyatane ya wis jodho kabeh. Petro. Nun. Gonamu eneng ora? Napa? Wong lanang sing maune wegah ning sidale gelem. Wegah, wegah. Klebu kula barang niku. Ana panunggalane. Ana. Jebul kene ya ana. Sampeyan niku nyemoni niki. Ora sasuk wonten niku mbok ajenge ngonek kagol penggali Malang Rekoso lho. Ngonek sing kakung moh meneh sing wedok nguyak-uyak meneh sampeyan kali kula dadak mlayu-mlayu ngalor ngidul. Iya, Petro. Nggih. Pun mantep. Wis, Petro. Syukur. Watuk kok dikelirke. Ora apa-apa, mulo watuk tenan kok ya. Syukur nek pun madhep mantep. Iya, Petro, nggih pun nyatane ngendikane Sundarawati Dewi Asmarawati menika mbeta kanugrahan. Ya muga-muga iso ditampa dening Ndara Pandhawa. Iya, mono kawan. Nggih. Gathotkaca ngaturke panuwun ya Gathotkaca. Sami-sami mboten dados menapa. Mugi-mugi Kanjeng Pamanugi atut runtut anggenipun mangun Bali Wisma tuwin bebrayan kalian Kanjeng Bibi Asmarawati. Muga-muga mengkono Gathotkaca. Wah. Wis diwengku garwa karo satriya bagus branyak pasemone. Aja lok kelangan lak colong Dewi Asmarawati. Gathotkaca. Gathotkaca. Bibimu ilang Gathotkaca. Garwaku Dewi Asmarawati ilang. Menyang endi Gathotkaca? Golek ana Gathotkaca, tulung ana aku. Lenggah prayogi, Paman. Guna aku balik ora bakal balik. Aku tresno karo kowe. Kowe kudu dadi bojoku Asmarawati. Aduh. Wah.
murup sate bok dadane Gatukaca sapa Prabu Gendro Swarawati Jaluk Asmarawati gimerdasmu wah mati teni aku ya. Padha surak mawurahan manengker gumuruh. Pandhawa kelakon mboyong putri saka sela bentar. Kasinggan mekaten kok Prabu. Mboten badhe nggadahi niat menapa-menapa kejawen namung ngalap. Wahyu ingkang kinandhut dening Dewi Asmarawati. Yo, Yai Kresna. Sapa sing dadi jatuh kramane? Winengku kadang paduka ing bumi tawu pun sedewa. Yo, pun ngakang melu mangayu bagya Yai. Dara aku paten ana. Aku isin ora iso ngrabek Resmana Mandra Kumara. Undur menyang Sukalima. Wah. Arsa madangi jagat tumungo-mungo paning sak pucaking wukir. Marbak bangsu mirat keneng soroteng suryo mikolan gunung gunung Ndara Sedewa kelampan daup mugi-mugi tansah manggihya katentreman kebagas kewarasan kawilujengan saha kesarasan lan tansah tresna asih ngantos dumugi puputing yuswa ya Semar purnaning gati sura sudra janing kang ratsu brasut kaping ulah darmastuti rahayung sami makarya rahayu ingkang samya pinanggih kula nyuwun pamit matur sembah nuwun ingkang sakalangkung kathah.